lagu. Hey! Owe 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 owe. Hae. Ayo lo Pak Gun. Kunto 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 kunto. Siliatku rap Cilik cilik cukur kunco kantakku saka karong gandong karo gandum. kamiku warisane mbak Kakung sarapanku sambel korek sego jagung Soan watu ning kali debur ning kadung Jamanan dhisik durung ngusung sabun pabrik irung dibangun kakokku mung cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka Lampung ayo Mbak Astu ayo mas ayo bisa golo bes kental bare wes saiki regasane bisa golo bes aku bales wes seger kendang wes tanggal 15 padang jingkang bulane bunder aku dikundang soalnya gede tadi dokter asing udang kok Saser terus gede aku disuntik ke Pak Dokter encus ana caraka dados sawala iki cerita zaman semono padha jayanya maka batana iki cerita saka wong tuwa ayo he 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 ho he ho ho ha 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 eh siliatku rambutku dicukur guncung katokku saka karo kandung catele ora umum rapiku barisane mbak Kakung arisane Mbah Kakung sarapanku sambal korek sego jagung ayo mana soan watu ning kali jebur ning kadung biur jamanan dhisik durung ngusung sabun katokku mung cukup katok gandum dolananku montor cilik saka Lampung yo wis holop wis kental baris rekasane saiki wis holop wis kental baris keker gendang wis tanggal kesempatan jinggang bulane bunder saser aku dikundang soalnya gede tapi dokter sing udang simbok soser wis gede aku disuntik ke Pak Dokter endus ana caraka data sawala iki cerita zaman semono padha jayanya maka batana iki cerita saka wong tuwa